Umpani ra iso ngomong. Urip ana
pakurmatan wau panjenengan piye mau? Piye mau? Sugeng dalu Bapak. Sampeyan dipindah ngene. Pripun? Sugeng dalu Bapak. Ngene ya. Ora apa-apa. Oh, niku pun anu nek Pak Pecok ngoten niku nek Pak Pecok. Wedi nek kebur. Sugeng dalu Bapak. Luwih. Mboten nak. Niku pun ditum Pak Pecok. Yo. Sepira? Repana udah gede gawe ngake Masak sini gawe apa wae senadyan sesideman bakal asbada ya matur nuwun monggo Om tak pamit ya Om wis ki gak ngampirke iki oh liya dina